sudah sekolah, malas sekoyo wela salah. Sudah dorong sarapan, resana sumlaku ning dalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing baca-baca. Enjing. Kepriye kabare? Dino iki gua arep menanyakan informasi yang bulan ngarep ana lomba. Yakin anak lomba apa ya? Halah, paling lo lomba akademik koyo MTK, IPA, bahasa Inggris. Allah kok seru. Rek, meneng ta? Benar ngomong. Jadi lomba ini iku anak loro, akademik lan non akademik. Yang akademik iku anak PKN, matematika lan bahasa Inggris. Yang non akademik iku anak silat lan bulu tangkis. Sing berminat iso daftar ing kedua kelas. Kedua kelas koncone diewangi nggih. Nggih, Bu. Chan, aku melok lomba kan akademik sing silat yo. Oh iya, tak catet ya. Iya. Saya main badminton. Alah, malas aku, Jin. Alah aku niku guys. Ya saya kok niki. Ya saya ngono lho. Awakmu arep melu lomba apa, Vin? Aku harus melu lomba akademik matematika. Aku ya arep melu lomba akademik tapi sing bahasa Inggris. Ya wis bel, semoga iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Enjing, Bu. Piye kabare? Apik. Oh iya, ketua kelas sama wae sing wis melu daftar melu lomba. Niki Bu. Loh, iki PPKN-e sapa? Mboten nonton Bu. Niki boten wonten sing saged melu PPKN ta? Yen boten wonten Ibu tunjuk mawon nggih. Boten, Bu. Ya wes Ibu tunjuk indah mawon nggih. Nggih. Bu. Assalamualaikum, Abel. Ayo. Indah iki apa carane? Aku lho gak paham. Oh, iki ku carane ku kayak ngene. Kok iki ku dibagi, mbek iki, kok asine kok ngene. Oh ya wis Indah, aku paham. Suwun yo. Ya. Ayo pemanasan dhisik. Iya, Cek, ayo. Ayo. Kesha, dari Abel lo, awakmu gak pantas melok lomba bulu tangkis. Hah, masa sih belum ngomong kayak ngono? Iya, Kes, dia ini ngomong nang aku pas mulai sekolah. Anjir Abel, aku seneng ngerasani wong. Iyalah, ya wes Vin suwun, aku jadi ero sifatnya Abel saiki. Ya wes, hati-hati yo. Dah, kontrol dah. Jari Vino lo, awakmu lo, sok pinter, soalnya melok lomba akademik PPKN. Hah? Masa sih Vin ngomong kayak ngono? Iyo, hati-hati aja wes. Beda, Vina, kok nggak aku? Jadinya awakmu ngomong, like misalnya aku gak pantas melu bulu tangkis. Hah? Enggak kok, aku enggak ngomong ngono nang Vina. Aku enggak jajam Vina. Sajane aku yang ngerasa, like Vina ngefitnah awakmu. Vina kan arean jan ngono, seneng ngefitnah wong. Ya wes bel sepurane, ya wes nuduh. Ya oke, enggak apa-apa. No? Iya, Aku apa? harus takon. Apa bener kamu ngomongin aku sok pinter soalnya aku malah lomba PPKN? Hah? Enggak, aku lho gak ngomong ngono. Ojo ngomong sopo-sopo ya, mau Dennis kondoning aku. Loh, aku lho gak ketemu Dennis dino iki. Cak Janis sih aku gak percaya, tapi kan Denisnya arek apian. Masa dia ini bakal fitnah? Iya, aku lho gak ngomong ngono, sumpah demi Allah. Ya wis aku ya gak percaya. Yo.
Rek, kau ngerti gak sih? Krungu-krungu lo, Keisha mari difitnah karo Apel. Dari Apel, Keisha itu gak panis kayak melok lomba bulu tangkis. Iya, aku mau ya. Indah difitnah Tino. Jadi Tino, Indah itu sok pinter, ngaku lomba PPKN. Hah, masa sih Tino mbak Apel ngomong kayak ngomong? Selama itu Tino mbak Apel arek ya apian. Masa iya arek lo itu ngomong kayak ngomong? Gak mungkin sih, aku gak percaya. Pasti arek lo itu difitnah. Iya benar, arek difitnah. Tapi sama sama fitnah. Halo ya wes, semuanya gue jawab kira yang mau fitnah. Rek, aku tak besok. Aku mau harus ngomongin Keisha. Jangan ada yang ngomongin Keisha, gak kan Keisha bulu tangkis. Aku ya wis ngomong nang Indah. Kevin itu ngomong Indah itu sok pinter. Halah, ya wis Jarno. Soalnya ya adik susah melok bulu tangkis. Aku ya gak seneng. Arek-arek iku melu lomba-lomba. Mentang-mentang pinter, terus dipamer-pamerke. Halah, Jarno. Kali mari ini foto juga. Ya wis, ada yang pura-pura gak ada. Iya, dadah. Halah, ya wis Jarno. Soalnya adik susah. Aku gak seneng. Arek-arek iku melu lomba-lomba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu absen ya. Video Wahyu. Wonten Bu. Amanda Aulia. Wonten Bu. Muhammad Randy Prasetyo. Wonten Bu. Muhammad Atek Kamaludin. Wonten Bu. Safira Nuristiana Bilkis. Bilkis mboten mlebet Bu, Bilkis gerak. Oh ya wis, Google ndak waras. Sopo sing saged jawab soal nomor 1? Kula Bu, Apa? tuku. Ya benar. Soal nomor 2, siapa sih bisa jawab? Kula Bu, Apa? Ibu. Ya benar. Soal nomor 1, siapa sih bisa jawab? Kula Bu, Apa? tahu. Ya benar. Awak mesar wah, ya finalan Abel dipindah karo wong. Kira-kira siapa ya pelakunya? Iya, aku ya kurang ngeberita tapi ya mau searah iku sih. Siapa sih arek iku, Jin? Ah, ya kan gak ngerti wah. Gak ada, siapa sih arek? Iku lho Safir. Iyalah, padahal lo itu lo kan jadi dekku. Masa kan gak ada belakang asli Safir ya opo. Aku kabaru gak sih? Aku mau berubah ke omongan Keisha lan Cici. Lek seumpamane Safir iku pelaku sing nyebar fitnah. Iya, anjing sifat Safir kok ngono. Sajane aku suruh tekan biyen sifat asline. Monjo sih kok ngono. Safir ae konco cedekku. Gak mungkin kok ngono. Aku lho sifat asline. Ya awakmu sak ero, iso ae nunjukno nawakmu sifat apike. Fir, kan ora gak sih kan mau difitnah karo Dewi Tafa. Masa sendiri dikita ya apa penro? Ya mau dapat cerita oleh lu ngefitnah Tino lan Abel. Ya aku lu diri lah misalnya jaga mbak arek-arek. Ya karo Fir kan ngerasa ngefitnah Tino lan Abel Pak lo. Aku lu gak mau fitnah kok. Ya wes Fir. Mbak Seret ditanya Safir ngefitnah Vino lan Abel. Iya aku udah dengan bebek apa? Menurut bener gak ya berita itu? Menurutku sih benar ya berita itu. Terus dia memang sifat ini siapa ya? Wis menengo arek teko dilanjut kok ae. Ngomong apa sih, Rek? Apa sih? Apa beda mungkin ae. Apa ya kok arek-arek ngadoi aku? Arek-arek mau ngomong no apa ya? Apa ngerasani aku? Jadi, gue arek-arek udah ngerti yang cinta mati gue atau gak bener.
Tapi ya ada ngeroni yen sing nyebar fitnah iku Safir. Iya Vin, kayak ngono. Soalnya Safir mulai diadoi karo arek. Terus dan yo jangan sapa. Oh, dadi kon sing arep dadan arek. Siapa sing ngomong? Nah, sopa. Alah jujur ae, aku wis ero kabeh manganmu. Apa sih kok lu gak jelas? Derek, tibane sing nyebarno fitnah iku lho Denis lan Vina kon. Lah lawane ku aja ngarani wong liya. Aku kudu percaya mbak aku ndak. Aku kudu percaya bahwa aku ya apa wong kon nek gak ndek bukti kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pada membuka bekal. Dina iki awak dhewe arep sinau ngenani karyawan nggih. Tapi ndak, malas aku lo gak ora arek sing seneng ngarani wong. Ya pin pindah wis timbangane diarani maneh. Lha iku Safir apa? Oh, iku lho Kis. Safir iku lho mari ngarani Vina lan Denis, yen Vina lan Denis iku ngefitnah Vino lan Abel. Lah ya anjen Vina lan Denis sing ngefitnah Vino lan Abel iku. Lho iya ta, ora tekan jawabmu. Iya, aku lara dhewe pas aku wis wingi. Dhewe ngomong-ngomongan, aku duwe buktine. Derek, iki lho Bilkis duwe buktine, sapa pelaku sebenere? Iya, bener jare Safir sing ngefitnah Abel karo Vino selama iki ku Vina lan Denis. Jare sapa? Apa mau jamal melong fitnah lo ya? Endi sih buke? Oh alah, tiba awakmu dah sing ngefitnah Vino lan Abel. Selama iki awakmu dah sing ngefitnah. Ora, iku lho video editan. Wis gak usah ngelak. Wis ana buktine, jelas-jelas wis ana videone kok. Iya, iki Vina sing ngefitnah Vino lan Abel. Aku umum dikongkon. Apa sih aku lo baru mau sama awakmu. Wes aja tukaran ae, jelas-jelas wis ana buktine kok. Awakmu iku tak salah ya ngaku ae kok satu duluan. Yo, ngaku ae. Iya. Iya yo, aku lan Denis anjen sering ngefitnah Abel lan Vino. Makane aku iri lho arek loro iku melok lomba. Walah ngono ate iri lomba iku akeh. Yen awakmu kepengin melok lomba iku ya melok aja meneng ae. Yen terus nyebarno fitnah. Iya, awet dhewe ancen salah. Sepurane yo rek yo, garai masalah iki dadi dawa. Iya. Yo wes ndang njaluk sepuro nang Safir. Sakno dhek selama iki difitnah ambe diadoi ambe arek-arek. Oh iya, Fir. Sepurane yo, aku sering ngefitnah awakmu lan diadoyan gara arek, itu cuma gara-gara aku. Ya Fir, sepurane sing akeh. Iya, gak apa-apa, Den, Vin. Derek, ojo cita-cita ya ambil arek sing serangane fitnah. Iya, aja cita-cita ketularan, Bro. Ha iya bener. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare? Apik, Bu. Ibu krungu yen kelas iki ana masalah. Masalah apa? Niki lho Bu, Vina lan Denis bareng fitnah. Saiki bocah yang lebar, tapi Bu, ya wis sinalan Denis nang BK. Duh, ana napa, Bu? Kulo lan Vina kok ditimbali BK. Nggih Bu, ana napa kok mboten ngertos. Alah, gak usah pura-pura baru. Iki lho jane kawan bocah-bocah kondo yang sampean nyebarake fitnah. Aku aku wis mulai. Yang sana cara BK. Assalamualaikum, Bu Dia.
Waalaikumsalam. Nggih, Bu, wonten apa? Niki lho Bu, dari ini bocah-bocah Vina lan Denis fitnah koncone. Walah, nggih Bu, monggo mlebet mawon. Iya masalah Bu. Sampeyan tenggeluting bocah yang mawon Bu. Piye ceritanya Nduk? Le, kene cerita tentang Ibu. Awalnya niku Bu, matur yen nulung Mbak. Nanging kula lan Denis iri Bu. Loh, ini kenapa Nduk? Le, Kulo ini Bu Kak, soalnya ditunjuk melu lomba akademi PPKN. Lah, kulo nggih pengen melu lomba PPKN, nanging ora ditunjuk. Walah, sajane ya coba yang ngono, yang pengen melu ya daftar wae, ora usah nyebar fitnah barang. Sapa wae sing gak fitnah. Apelan Vino Bu. Sampeyan saiki wis njaluk sepuro teng Vino lan Abel. Boleh Bu. Ya wis, mari kene nang njaluk sepuro nggih. Nggih Bu. Ya wis nang bali nang kelas kono. Bu Malika niki sampun Bu. Nggih, matur nuwun Bu. Nggih, sami-sami. Vina lan Abel Vina berbolen. Wonten apa Bu? Niki lho, Vina lan Denis arep njaluk sepuro. Ayo ndang njaluk sepuro. Vino Abel serang ya wis ning fitnah awakmu. Aku bisa. Ya sepuro, Bino lan Abel. Aku lan Minang rasa bersalah. Iya, wis tak sepurane ya. Apa-apa. Iya, ya, awakmu ya wis tak semurani. Wis yo, masalah wis rampung, aja ana masalah fitnah-fitnah meneh. Ibu. Ya, aku yang kesembuhan Vina ini. Tak jadi kurang deh, lama mana Bu Malika aku suka gak nyeberani. Dengan itu, pasti awakmu gak nyeburani. Pasti ada mang kowe. Iya lah, tak jadi yang ngono. Kak, wis liburane Vino lan Denis ta. Wis mari ndak. Lho, kok wis mari awakmu ora mangkel ta ndek Vino lan Denis. Kalau wis gak apa-apa ndak, wis tak sepurani kok finalan Denis. Masa awakmu segampang itu nyepurane Vino lan Denis. Lagian yo masa finalan Denis jauh sepuro gak disepurani. Ora oleh ngono iku. Ya wis, karepmu aku mau ngandani. Vino, jangan sepurane mana ya? Aku rasa belum sepurane soalnya. Iya Vin. Aku lan Denis ngerasa lah aku bisa salah terus ngefitnah arek-arek. Yono, sepurane sing akeh ya. Iya, gak apa-apa. Nanti. Dek, menurutmu Vina lan Denis iku temenan njaluk sepuro ning Vina lan Abel? Menurutku sih temenan. Soalnya kan wis melu BK. Ya gak lah, Vino lan Denis orang mungkin jaluk sepuro. Ya kok emang ndak? Bedone ae sifate, wong senengane ngefitnah. Orang mungkin temenan jaluk sepuro. Apa sih ndak? Kok niku koyo Pak seneng Abel. Bedone ae sifate. Napa sih ndak iku? Mbok, emangnya dhek duwe masalah apa mbek Vina lan Denis? Lu aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedih enjing bocah-bocah. Dina iki ibu arep ngeweneni tugas kelompok. Tugasnya yaiku nggawe peta konsep drama tradisional dan drama modern. Ben hadir kelompoknya iku bagi wae ya. Gitu. Iki nggih kelompoknya. Bu, kula mboten purut sekelompok kali Vina. Napa sih ndak? Awakmu sik ngamuk ta karena masalah sing wingi itu. Vina wis njaluk sepuro sih. Wis aja tukaran. Amanda ora oleh pilih-pilih kanca kaya ngono. Wis ya iki kelompoke. Gitu. Awak dhewe arep kerja kelompok ning omahe sapa? Nek omahku wae. Gak apa-apa ta. Ya wis rek, mending kerja kelompok ning omahe Abel ya, sawise sekolah. Oke. Oke ta. Ya rek, tugas kelompok wis mari ta?
Dorong, aku ngerjain emang kok sawise mulai sekolah. Kapan dikumpulai? Minggu ngarep sih. Halah, cek suwe ae lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing baca-baca. Ibu. Dino iki awak dhewe nglanjutake bab drama. Dibuka bukune halaman 56. Jam ibu sampun telas. Sinaune dilanjut ing omah nggih. Nggih, Bu. Rek, kelas lomba wis mari kabeh kan? Sing wis mari nang dikumpulno ya. Rek, ndi tugasé? Loh, aku gak gawa loh. Ini sama sing gawa. Iki lho tak bawa tugasnya. Ya wis, tapi tak kumpulno. Rek, tugasnya kan wis mari. Ya aku lak ndek mangan. Wah, ya setuju tak lah iku. Mangan-mangan ning ndi? Ning omahku wae. Iya ya Rek, mangan Rek. Setuju kabeh ya? Setuju. Kami kudu teko lho. Oke. Sawise tekan sekolahan, guru mulai nulis di papan. Ayo mulai sinau, pantang menyerah terus maju. Pendidikan gawe masa depan. Yo butuh pengorbanan, ayo nanti untuk kalau jombolan pelajaran. Pendidikan gawe mikir kok tadi sorong, nangis malah tadi sengsara. Wis tak lakoni kabeh sing kon karepi, ora perlu mikir pindho kowe sing tak tresnani. Wis tak lakoni kabeh sing kon karepi, ora perlu mikir pindho awakmu tak. Oh, tibae kan kabeh sing Denis ra. Tekan do ning aku. Ning Indonesia. Oke, Makanya sering Rek. Ojo sih. Ini cari membangkai.